Bekasi seniman dan seniwati manunggaling budaya seni kali seni kang wajib hati-hati kang wajib dipusti-pusti nenuwun yang mengagung yang separakan cakani seni puniki sandiwara Candrasari kang dipimpin dumateng Bapak Haji Dinuradi alamat saking Desa Kedung Lego Kecamatan Lobanan Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati siring-siring lamat-lamat ngawang-ngawang kepireng sing ketebian kaya dene Bapak Tuan Hajat Bapak Rudiana sareng Ibu Ayune Kedik Ibu Tuan Rumah Kajalok Lani Sukmanira ngelayang katon kelun sing ketebian kayang gagas ning pikiran iwal nasib sing kebangetan
cat semplak ngrawel gropak mencelat ninggang yang Bapak Tuan Hajat Bapak Rudiana sareng Ibu Rahayu sambat-sambat ning majikan tua minangkane Mama Mimi Yeria dewek aja li sareng Mama Parele Kedik kang hormati ayat sapi Mama sapi dalan Bos Bandeng Imlek dewek ayat sapik ayat Rai Kedik ngaturakeun kulane matur kesuwun dihormati ning Mamae Parel gilirane minangkane sareng Kang Tarsono wong embos sareng Mas Winu Kedik Mas Wisnu dewek minangkane bos besi Ulu Jami dewek sing bayari sareng Bude Enine Kedik sing duwe CDN Cibereng Indah sareng Papa Rahmane Kedik Mama Rahmane Kedik Mimi Adam sing ana ning Taiwan Mimi Adam aja lali sareng Kang Tasmine Kedik minangkane Kang Bayari sing duwe putu papat dewek Kang Tasmin aja lo dipikir lamun wong sing duwe muara angke sareng minangkane Mimi Santi Kang lebih gaul bunda lebih gaul aja lali sareng Mama Sandine Kedik Kang Bayarine sing duwe rumput kremes dewek Mama Sandi Mimi Sandi sing duwe rumput kremes dewek ngaturaken kesuwun majikan dewek kang hormatine Mama Sando Dipo sareng Bude Eni sing dua CDN Cibereng Indah emane wong seduluran tiga bae ning waras banget ora tega ning larane Kang Herman Yayu Caci Mimi nok cinta minangkan miaja carini ora bakal libe maning kulane najan ragane paang kang nanging batin angger keningan sing ditembangi minangkan Ibu Rahayu majikan dewek kantun gilirane sing bayari Bapak tuan rumah Bapak Guru Rudiana gilirane sing bayari Bapak Guru Rudiana majikan tuane Kedik minangkane Mimi Ria Mama Ria Kedik sing bayarine ayat capi minangkane sareng ayarai Bos Bandeng Imlek dewek minangkane ngaturaken matur kesuwun aja lali sareng Mama Sandi sing duwe rumput kremes dewek Mama Sandi aja lali Mama Sandi sing hormatin sareng Kang Tasmine Kedik sing duwe putu papat dewek sing duwe muara angke minangkan Mimi Santi Mimi Adam
Singananing Taiwan dewek sareng mamerah mapaperah mai Kedik Mas Wisnu minangkane bos besi ulu jami sedulur Kang Tarsono wong embos minangkane sareng Kang Lurai Kedik Kang Lurah Dimas Kedik minangkane Lurah Cangkring dewek aja lali sareng Mime Bayu Mame Bayu Kedik Mime Pasis Mime Pais Mime Pais aja lop lali sing bayari calon majikan Mamae Sando Mamae Sando Dipo calon majikan Mamae Sando Dipo Kedik Mamae Sando Dipo calon majikan ora lali bae salawas najan raga lepa anggang aduh ala ye ampun aja lali Kedik sing dua putu papat dewek pemuara angke sareng Mimi Santine Kedik Mame Adame Kedik minangkane singananing Taiwan sareng Papai Ramai Kedik Mame Rahmat Mas Wisnu minangkane bos besi ulu jami sedulur Kang Tarsono wong embos sareng Kang Herman Yayu Caci Kedik minangkane sareng Mas Rai Abimanyu aja lali bae maning kulane aja ragane Pak Anggang nanging batin angger kelingan sambawa sekolane megah dadi kelingan najan dilali Kedik Mimi Nok Depi minangkane Mimi Nok Depi Mimi Sari dewek sedulur tuan hajat minangkane Mama Guru Rudiana Nok Depi sing dua jarum suntik singananing Jepang dewek eling-eling bae mangkan eling sedulur tuan rumah waketel sing dua Nok Depi sing dua jarum suntik singananing Jepang aja lali bae maning kulane najan ragane Pak Anggang majikan tua Kedik minangkane sareng ayah Capik Mame Capik Kedik ayah Mas Rai Kedik menghormati bos bandeng Imlek sing duwe bandeng Imlek minangkane ayah Capik sing bayarin alah ampun Gusti sareng Bapak Rudiana Bapak Guru dewek majikan dewek kang hormatine calon majikan minangkane Mamae Sando Dipo calon majikan Mamae Sando Dipo Mamae Sando Dipo Mamae Sando Dipo calon majikan sing eman dewek kang lebih gaul bude lebih gaul Kedik sing duwe putu loro Ayah Denok Bunda Denok sing 2925 Mimi ajak cari ini Mimi Nok Cinca Kang Guru Uku minangkane ayah Agus Salim dewek aja lali Mama Teguh ayah Teguh Mimi Titik Kedik Mama Arsa sareng Kang Guru tuan rumah dewek Kang Guru Rudiana sareng Kang Lurai Kedik Kang Lora Dimas ala ampun Kang Lora Dimas jaluk kelalen
Kaya nangis sajerone ati banyu mangetak mamesan dipo sampai blebas miring sun kelingan calon majikan sing nimbang urip ora dadi siji lintang wulan sing dadi saksi lamun kula mamesan dipo sulaya janji tinggal kari mamesan dipo cuma kakak sing dadi idaman mamesan dipo calon majikan sing duwe njaluk lagu lintang wulan mamesan dipo ora bakal sundemen wong liya sampai dadi saksi lamun kula sulaya janji kekasih ojek aneh hati tinggal kari cuma mama esan dipo sing dadi idaman Bapak tuan rumah Bapak Rudiana Ibu Ayu Mame Parel ora bakal sundeman wong liya aduh
Aduh sayang ajak rangkulan bimbang kakak pasti memang sampai akhir zaman kaya nangis sejerone ati banyu mata sampai berbes milih bodeng ini sayang sun kelingan awan bagi mikirin udah deni sampean siji